Mas pinarak ingkang sekin. Monggo, monggo. Iya. Monggo, minggah mriki. Iya. Radi nginggil mawon mboten. Waduh, kula ingkang bekewet kados mekaten. Waduh. Mriko. Lho, lho. Sampun kula ingkang. Monggo, monggo. Mriki, Pak. Iya, iya. Nah, rak mekaten langkung sekeca. Iya. Montro panjenengan menika putra priagung bekewet menawi alas kula lenggah sami kemawon paman. Inggih inggih inggih. Sarawipun Den Mas Gagak Bening wonten dusun Palian, kula minangka pangarsa wonten Palian lurah Secoguna ngaturaken kasugengan ponokrami pambagya Den Mas. Inggih paman. Nggih awit pikantuk pamujinipun panjenengan sowan kula kalis ing rubeda. Salam taklim kula kajeng panjenengan. Inggih inggih sampun kula tampi dawah sami-sami Den Mas. Kados pundi kawontenanipun ingkang rama Ki Gedhe Pemanahan saha Mbak Yu Sabina. Inggih ugi Den Mas Danang. Menapa pinanggih wilujeng to Den Mas? Nggih. Awit pikantuk pamujinipun dika Kanjeng Rama saha dawah kalian ibu saha Kakang Mas Danang sedaya sami seger waras paman. Nggih, nggih, syukur sekedhik jumeneng. Nyuwun pangapunten nggih. Nggih. Mboten nami kula menika kok gandeng-gandengaken nyumantono no kadang kurang menika mboten. Dupeh Kang Rama Ki Gedhe Pemanahan menika priyagung ingkang luhur mboten. Nanging awon-awon kula menika nggih anu waris Mataram ugi Den Mas. Menapa inggih, Pak? Lah inggih. Oh. Ngaten to, sejarahipun kula menika ora putranipun Ki Ageng Karanglo ingkang manggen wonten Taji Prambanan. Leluhur kula menika inggih Nyageng Ngerang utawi Roro Kasihan. Nah, ingkang mapan wonten Jiwono. Lah, kamangka Roro Kasihan menika anu rayinipun Ki Getas Pandhawa. Oh, ngaten jek. Nah, Getas Pandhawa menika leluhuripun Kang Rama Ki Gedhe Pemanahan. Lah, kula arep njerak tasih waris piyambak to. Dados anggen kula sowan wonten panjenengan mriku idep-idep ngempalaken balung ingkang kapisah nuntumaken daging ingkang angrenggang ya Pak. Nggih, pramila anyun pangapunten. Nggih. Kula manggi panjenengan Den Mas Gagak Bening menika wonten kikis tapel wates Palian menika. Nah, panjenengan pirsani. Nah, menika tugu ingkang tasih. Oh, nggih. Kelabet wates Palian kalian Mentaram. Nggih. Supados panjenengan periksa piyambak. Senadyan to pancen rumuhun menika wiwit jaman eyang-eyang buyut kula menika pancen klebet tlatah wonten Ngiring Gunung Kidul. Ngaten nggih, Paman. Inggih. Nggih sowan kula wonten ngersa panjenengan menika dapur ngraktaken pasederekan namung wonten wigati ingkang badhe kula aturaken wonten ngarsa panjenengan. Menapa menika Den Mas? Nggih. Sejatosipun kula kautus Kanjeng Rama Ki Ageng Pemanahan. Inggih, kata. Supados njlentrehaken wonten ngarsa panjenengan saha sedaya para kawula ingkang wonten Palian menika, Paman. Oh, bab menapa liripun ngaten? Nggih. Adhedhasar partisara ingkang dipun tapak asmani Kanjeng Sultan Hadiwijaya bilih Palian menika tasih mlebet wonten ing tlatah Mataram Paman. Oh, mekaten. Sesampunipun ingkang Rama bebotro babat alas Mentaok, lajeng Palian menika kalebetaken wonten Mentaram. Ngaten nggih, kalresan Paman. Wah, menika jumbo sanget kalian raos kula. Mila kula nggih rumas remen sanget menawi wonten ing Palian menika tasih lumebet
wonten ing tlatah Mataram. Saya nambahi luhur mangkenipun wonten Mataram. Lah ngaturaken gunging panuwun. Jawab sami-sami Pak. Kalian raos kula, nggih. Loh. Mriko sing monggo-monggo pinarak wonten mriki. Nggih. Monggo. Pun Ki Ageng Diring dalah Den Mas Wonokusumo kula seca guna ngaturaken kasugengan. Yo, Lurae. Antuk pandungamu tekaku slamet widodo. Nggih, syukur syukur sekate jemurung. Yo, Ki Lurah. Anggonku nderekke bapa Ki Ageng Diring kuwi tansah manggih rahayu. Inggih. Ora nolakan apa-apa. Inggih, ingkang kula suwun mekaten Den Mas. Iki ana bocah bagus iki sapa? Inggih, wok. Dipun tepangaken kemawon kula gagak bening yoganipun Rama Ki Ageng Pemanahan. Lho. Kowe kuwi putrane Adi Pemanahan. Nun inggih. Terus putrane nomor piro? Kula menika ingkang panengah, wok. Panengah. Ingkang pembarep menika Kakang Mas Danang, lajeng Mbak Yu Retno Sudarsih, lajeng kula won. Ya ya. Ya engko nek bali, mampir ning Giring. Mergo antarane wong tuamu ya Adi Pemanahan kuwi ijik tunggal guru karo aku. Makaten nggih, Wo. Kowe tak anggap anak dhewe engko nek bali mampir ning Giring. Nuninjih, Wo. Sik ya, tak enek perlu sithik. Nuwun nggih. Ki mau jane ngene, Lurae. Nggih, Ki Ageng. Aku karo anakku ku janjane iki arek mertamu ning omah. Nanging jebul kowe wis ning kene dadi nggih. Ya wis sisan gawe ning kene wae jagongan sing kepenak. Nggih, ngapunten mboten cecolo langkung rumiyin. Iya. Ki mau lagi apa kowe? Lah menika sapa jagung kalian Den Mas gagak bening bab menika tugu pengetan wates tlatah menika. Lah. Ngene. Lek kurene mau pancen ana gandeng cenenge karo tugu wates iki mau. Oh, ngaten nggih. Heeh. Kados pundi iki? Dadi Duk Rikala Semono iki jaman bapakku. Ya si di Bapak Tambak Boyo ya Ki Ageng Giring sing nomor telu ya Le ya. Ingkang kaping kalih. Ping loro. Nah. Terus zamane eyangku. Si eyang Ki Sinan Joyo. Sinan Joyo. Ki pancen tugu iki diyasake dinggo wates antarane Gunung Kidul karo Alas Mentahok. Iki mekaten ya. Dadi pilah antarane Alas Mentahok sing wis dibabat karo Adi Pemanahan terus ana tugu wates ya kuwi batas lemah antarane Giring ya Gunung Kidul karo Mentahok ya Desa Mataram kuwi. Ning rada kaget aku. Dadi sakwise aku ki mlaku-mlaku ya karo anakku. Sruwing-sruwing kok ana wong alok yen saiki palian. Palian kuwi Gunung Kidul sing sisih kulon dhewe. Kok jarene kok mlebu ning Mataram ki janjane piye to, Lurae? Ih, ya geng. Pancen pikabar ingkang sampun dumados mekaten. Nggih, kula mboten nyelaki bilih palian menika rumuhun pancen kelebet
telatah Giring Gunung Kidul. Iya, iya. Nggih. Wates mentau ingkang sampeke dados Mataram menika. Ing dasar kula nebaraken pawarta menika awit menapa? Piye? Dawuhipun Kanjeng Sultan Hadiwijaya lumantar Ki Gedhe Pemanahan bilih tatah palian menika dipun lebetaken wonten palian menika dipun lebetaken wonten Mataram ngaten kanthi dasar Pantisara. Urai. Iki yagen. Dadi yen kondo kuwi nganggo dasar. Ya terus mau kuwi ngandhakake lamun to palian kuwi klebu lemah ing Gunung Kidul. Nanging kok beda. Saiki kuwi ngandhakake bareng mentau dibabat dadi Mataram kok kowe malah mlebu neng Mataram. Iki kepiye janjane iki kepiye? Nyuwun pangapunten. Awit Ki Gedhe Pemanahan mulo tasih kadang waris kula piyambak. Lajeng menawi kula sawega mbebela menika nggih kedah pun kalih kadang kula piyambak. Mekaten Ki Ageng. Gesik ta. Yen kowe kadang. Lah aku iki kakange. Kepiye to? Saiki ngene. Umpama kowe kepiye? Nggih. To dinen apa? Kula tak nyethake. Kula tak nyethake kalian Ki Lurah Sejoguna kalian kalebet kadang kula pun gagak bening. Ngaten Ki Lurah. Nggih, Den Mas. Lan Dimas gagak bening. Nggih. Sampean sak kloron nganggo landesan Pantisara saka Pajang. Leres pancen kat. Loh, aja tok sengguh yen wong Giring kuwi ora duwe patokan. Halo, sawangan. Tugu ing wates desa Palian kae. Ning kono ngandhakake yen to desa Palian kuwi mlebu ana ing wong-wong kon Giring. Kajaba saka kuwi. Wiwit biyen leluhurku kang bawahi desa Palian kene. Kuwi wis paring piweling. Paring dawuh. Yen to Giring kuwi dadi bumi perdikan. Mula ora iso kabawalan kaprintah dening Kasultanan Pajang. Pantisara saka Pajang, sing tok gawa kuwi. Ning laladan Giring kene kuwi ora kanggo. Wis ngene lho. Lurai. Wong jenenge awake dhewe iki wis padha tuwane. Yen sekirane kuwi butuh bondo. Kowe bisa kondo. Ana ing Giring kuwi ora ketekan bondo. Menika mboten perkawis bondo donya nanging sambetanipun kalian kawibawan. Bilih sampun kaweca wonten panjangka ingkang sakmenika mangke calonipun nerahaken ratu ning tanah Jawa menika saking Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Menika dah ingkang kula suwitani. Ngono. Saiki milih siji antaraning loro. To bajutke kowe mlebu ana ing Mataram apa palian tetep wengkon ning Giring. Gembleng mana kula sak warga palian tetep depane. Ampun. Thank you.
gumun karo wong Mataram. Gumun piye to? Teranyak nyuk-nyuk nyak-nyakan. Kok kowe bisa kumucap kang kaya mangkono iki kepiye? Wong lagi desa cilik wae arep ngelar panguwasa. Murka. Cetha yen to palian kuwi mlebu wewengkon giring tandha yektine ana tugu wates. Lah kok nekat jenenge kuwi gawe dadakan, ngerti ora? Ora gawe dadakan nanging aku mituhu apa kang dadi dawuh Kanjeng Rama Ki Ageng Pemanan. Lho, kudune kowe ngerti antarané bener lan luput. Kudune kowe atur pemut marang paman pemanan ya bapakmu kuwi. Aja waton kemucap. Nanging ngucapo nganggo waton. Lho. Wis tak dadaki yen to palian kuwi mbuh kaya ngapa dadine bakal tak toi pati. Aku kang bakal ngalang-alang. Pancen tembungmu sing tak anti-anti. Ayo, maju aja mung kluruk, ngladungo kowe. Aku ngerti kok. Kowe wani karo aku ki ngerti. Tak baleni meneh. Tugu kae mau wates antarane ngendi? Palian kalian Mataram. Cetha to? Nggih, sampun. Nek cetha kuwi kudune kuwi ora wani kaya ngono kuwi. Iki dasar kula dawuh dalem saking Kanjeng Sultan Partisara kala wau. Daweng nata menika mboten saged. Tas pundi? Kanjeng Sultan kuwi ora ngerti sejarah. Kowe ngerti to? Gunung Kidul. Giring. Kuwi bumi sing merdika. Tegese perdikan. Kowe dhewe krungu to janjane? Nggih, neng menika pemerintahan enggal wonten Mataram ingkang badhe madeg. Kula pitados benjangipun dados negara ingkang ageng. Senadyan to, sanesto menika ngiring. Tlatah sanesipun mesti klebet wonten Mataram Ki Ageng. Aku tak takon maneh. Nggih. Kowe iki lurah Palian ya. Leres. Yen bumi lemah sak cengkal kuwi dijaluk marang wong dudu sanak dudu kadang teweh nege apa ora? Menawi sanes sanak kadang boten kula ulungaken. Nanging menika tasih kadang. Ki gedhe pemanahan. Tak baleni. Nggih. Mangwang suli kados pundi. Palian kuwi bumi ndi? Bumi saking giring. Lambe mingkem mau janin. Ngerti nek giring kok malah kowe mlebu ning Mataram kuwi karepmu piye? Pemerintahan ingkang anggel enggal kedah mekaten. Kowe ngerti? Kados pundi? Kowe nek wani karo aku, bumi karo langit. Pemanan penjawi wae njaluk tulung marang aku padha sak peguron. Gur kowe kuwi arep ngopo? Tetep bali badhe kula depane dawing. Cobanen. Nata ing pajeng. Cobanen. Oh, nggih. Lakon ki nyoba guruku dhewe. Ah!
Duh krasa tenan. Wah. Durung diajari iki mojose iki. Wah. Pamungkas Kyai Brojo mesti tak khusus jebol pundiakmu. Bedoratkan. Wah. Waduh, iya woi. Wah. Undering perkara iki ana Kasultanan Pajang. Ing mengkene bapak arek ndunungke dodhok perkara sing saiki dadi dardah. Aku ngerti yen Kanjeng Sultan kuwi durung ngerti dununge perkara iki. Perkara bumi ing Gunung Kidul. Mula kowe ayo derekno. Pun bapak. Wonten ing Pajang. Kasultanan Pajang. Oh, monggo kula dherekaken bapak. Balio, jogo ning desa Palian.